sawetawis wonten lepat nyuwun pangapunten sugeng lenggah sugeng hamirsani.
Apane digawe? Kira-kira. Kak, Ah, jadi Rai. mana apa ngene iku nek ketok asli ku enggak paham. ayo rai bokong tok ya. Pak gawe beruk nyuk. Aku sumpah aku bunek. Buneke ngopo? Sik. Wis ora? Oh wis. Nggih. Ya dening kene yo ngaturke salam. Ayo Mas. kowe kuwi kok sing enom. Ya. Aku Ayo apa Oh, iya. mbok demu. saiki. Anu bar bodomu nyuk. Wah. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Amma ba'dul. Bloke. Kok goblok-gobloke? Kok terus tok jujuk iki. Lah mbiyen pas pas sekolah ra mangkat. Wis sekolah bayar pijet. Nggih. Ora ketok nang kamera, esuk nangkap dhewe. Heeh. Iki ra ono payung ta, Lek? Payunge gek go maesoki lak yo ono nganu to. Aku iki nek udanan karo mamah sok seneni. Lah ngopo? Nek udanan ngene iki nek karo mamah sok seneni ku ndak anu masuk barat. Nah, kowe mama sing endi? Lho nek aku iki lak yo ming siji. Siji ning pirang-pirang. Siji ning Gamping. Siji ning Gamping. Siji ning Condong Catur. Siji ning Sarkem. Wah. Hawi Maya. Ora le maya karang le supit kepeneran kok. Oke. Ya Dewi iki tekan kene iki arep ngopo? Ayo gulung-gulung lho. Ayo kayak gulung-gulung kok. Gak aku yo gudeg kok. Iku Iki yo bunek e. apa? Lah yo wingi yo tekan kene iki di nganu. Le selora tanggal loro ngono iki. Nek aku mono selo. Halo. Ah, wis. Dasare ngibur masyarakat Temuwuh kene, Mas. Wah, desane ngendi? Temuwuh. Temuwuh. Temuwuh iki artine apa, Mas? Ayo Temuwuh. T. Teh genah tulisan ngono. Oh, iki huruf ora tulisan kok. Ayo nek ditulis T. T. Ayo wis T ngono. Ayo wis terima kasih. Oh, terima kasih. Yo bisa yo. Urut dine apa apa? Ayo wis terima kasih to. Apa sambatan yo? Oh. Iki ngopo meneh, hei? Oh, eh. Pawange udan. Wah, bang, udan. Isih grimes ora udan-udan kok iki. Wah, nek iki dipawangi ku maune gremes dadi deres. Wah. Anu lek wir. Wek yo. Pripun? Eh? Wah, kowe bar mangan apa tuh ambek belakang tok. Buat teke ora ngomong. Yo. Oh, ngombe. Ayo engko gampang. Oke, Cap. Wah, capek mete. Sampe mete. Wah, Oh, lho. Tulisane wis ngene lho. iki ngombe. Ngombe apa iki? Ngombe susu. Wah, Ah, nganti kaya ono sik susune iki gelem. lho. Ya. Ora apa-apa kan biyen nom-nomane yo gagah lho. Gagah. Kowe nek nyontoh kae aja tok Oh. pandang tuane. Kowe nom gagah kaya ngene. Tuamu iso ngono kae lho. Ora sudi. Oh, kowe ora nganti tuwa ya. Aling. Oh ya Mas, iki adene acara ning kene iki Ah, mompong anu, tasyukuran. syukuran Tasyukuran supitan Mas Nanda karo Mbak Vina. supitan dasmu. Woi, supitan lho kabare. Ini dene ngono apa ngono? Acarane apa ngono? Supitan. Supitane sapa? Blokmu nemen. Ah, wingi ngono kuwi arep ngomong iki. Iki ora supitan. Supitan apa? Ora supitan. Kok ngeyel jajal WA-ne HP ku ndi yo? Kok kowe HP ora gablek kok. Iki ora supitan ya, Le. Apa Mas? Akikoh. Akikoh iki padha wae lak tasyukuran to. Iya. Iya. Ora iki anu Mas tasukuran dawuhe sang pinanganten. Oh, gawe sampingan nganten. Heeh, sing dadi manten kuwi Mas. Mas Kolik. Sapa? Kolik udu. Dapur murah nyumbang e wong. Ah penting Madiang. Mas sapa kuwi? Nah, Naryo. Naryo gundulmu. Ayo do nyebut nah. Naryo kuwi bang plecet yo. Ayo kowe maiso bar digrebek kuwi to, ditekani kuwi to. Aku nek utang gone Naryo ni tak Ada. bleng iki. Mas Nanda, Mas Nanda karo bojone sapa? Nandi. Mbak Nanda. Pot mosok padha jenenge. Ya ora cek jenenge bojone Mas Nanda itu udange tetep Bu Nanda to Pan. Ya tetep nom-nom ki awale tetep ana jenenge dhewe. Mas Nanda ro Tukiem ro Tumirah ngono ya sapa ngono lho. Ketuan. Ketuan. Apike Tugiono. Kuwi jeneng lanang.
Sapa ngerti nek kaya sodomi seleraku. Oh, Indomie ya. Oh, kayak Indomie. Heeh. Tak kira nek sodomi. Iki tas ukuran, Heeh. mengenai pinganan. Pi pinanganten. Nah, pinanganten Mas Nanda karo Mbak Vina. Mbak Vina. Oh. Dongake ki sing luwes tuwa. Ning ya mbok nek dilit neh. Aku ora kemrungsung apa. Lah kan iso. Kambil kae ora mesti sing tuwa sik sing tiba. Sing enom ya tiba. Ayo kok padake kampil. Mbok menawa kowe Ora kuwi yo menungso. iki ngaturke panuwun wong emone iki. Nyok. Nyok. Nek kene lak yo gone lak yo pindah-pindah jembare semene ademe ning kene terus ki. Nek pindah ki yo ngabari kancane. Ya engko tak Sherlock. Iki ngaturke jedonga Mas. Amin. Urung. Kanggo Mas apa? Nyok. Hei, Kowe kok kaya siluman to we? Cat katon cat ora malan kok demit man. lah iki didikane demit ya. Iki Mas Nanda karo Mbak Vina. Vina. Muga-muga dadi keluarga sing sakinah. Amin. Warahmah. Tullahi wa barakatuh. Al-Fatihah. Iki ora tahlilan. Lah aku manut cangkemmu kok. Kowe gak donga apik-apik kok malah. Oh, mugi ya sang pinganten dibumi ingkang keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Iso kaken-kaken inen-inen. Amin. Cepet lek diparingi momongan. Amin. Kok kaken-kaken inen-inen ini buyute iki melu ora? Ya maksudnya nganti sesuk tekane tuwa hanya maut yang bisa memisahkan. Oh, kok cerdas men iki digare Aku bengi. angger sambatan apik, Mas. Wah, angger sambatan apik. Nah, Iki sambatan lho. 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 Ngerti dhewe lek gawe apa kalangane gek ing sore kok. Wah, ayo ora ono tarupe bareng Ning iki. aku gumun lho. Piye? Jadilan-jadilan kono iki do tanggapan. Wah, Kencana anom iki saka awal tekan aku kok ming sambatan. pan iya. Saiki apa meneh iki jadilan akeh banget iki ning Heeh. daerah Jogja utawa Sleman barang. Sleman. Kuwi jenenge do disingkat-singkat kok ora? Heeh. Weh. Apa jenenge ana TM. TM, Muda. Turangga Muda. Heeh. Terus PA. Apa? PA iki apa? Panjianom. Ana sing ngerti ra? Panjianom, wae mesti do ndelok karo sing fan-fane iki. Heeh ta, Panjianom. Heeh. Ana PBB, Apa? Persatuan Baris Berbaris. Kuwi ora ora partai bulan bintang. Ora Pak Bulan Bintang. Kuwi ana lho jenenge. Kuwi nek daerah Sleman bar kono kae. Tempel kae. Putra Barong Budaya kuwi. Putra bareng. Oh, nek donya kan PBB lah ya Persatuan Baris Berbaris. Ah, saiki. Iki lho. Kan Singkatane apa iki? KA. Lah KA iki apa iki? kencana anom ning Ngawur. apa? Kereta api. Wih, ayo KA lho, KA, kereta api. Nek stasiun-stasiunnya ya ono KAI, kereta api install. Oh, install wae Indonesia kae. Iso diganti bae yo. Indonesia. Oh, apa? Ganti apa? KNOA. Kenoa. Kecoa. Kacau. Iki anu KA iki jeneng Kencana Anom. Mbah. Ya iki bengi iki do mresani, do mengapresiasi Jatilan Kencana Anom. Yo tepuk tangan sih buat Kencana Anom. Ah kok men sithik. Andelok dene me do golek hiburan. Iki do ngopo iki? Iki ana apa iki? Kowe iki mbok ora kentir-kentir to? Ora kentir iki. Sing inti iki. Oh sing inti. Ade ra inti. Awake dhewe iki lak ming partai tambahan. Oh, partai taman. Ayo bali wae. Enggak kok sik ngesake SPJ. Yo wis yo gogo Kencana Anom iki muga-muga diparingi laris. Ngesake SPJ. Gogo Kencana Anom yo diparingi laris. Amin. Diparingi. Tanggapane ado-ado Mas. Aduh. Aduh iki tangan ndi wae kuwi. Ado-ado le nyorek Mas. Berarti patang sasi ning kene. 5 wulan meneh ning kene. Wah yo Kencana awak. Le aduh. Ha iki do foto sik. Kerukunane kebersamaane, gotong royonge ya Mas. Oh sik. Iki bae nek babak iki si Suprek iki ono to Supri. Suprek, heeh. Juragane degan iki ora ono iki pomeh sambatan terus ra gelem joget ya. Seripah ya? Suprek kuwi lho. Supri. Oh to iki. Moki aku wis ketemu ning mburi iki. Moki nganggo klambi putih, ngono. Oh, ning lak dumori to. Opo? Wes. Kang kaos putih ora kaya putih. Kowe mung muni kain putih. Nek kaos iki lak yo men tekan kene, nek kok mori lak saka dhuwur tekan kene to. Ambek menawar dadi resi barang wis belubian. Heeh. Sik iki do ning kene sik. Iki do ning kene sik. Ayo ade maju.
Iki 1 2 3 4 5. Iki do melu. Ayo Kancane ning kono wedok ning kene melu latihan ora iki? Rombane kono. Berarti dia pisah iki. Pisah. Ya wis aku wis ra kanca karo kowe saiki. Ora kanca Aku ya ora mutong aku. paten. Hah? Padake. Kok nek bali dhewe ya. Hah? Nek bali dhewe-dhewe. Oh, dhewe-dhewe banmu tak bawa 1. Yo, cepet mingkanani yo. Lah, mongdil kencana anom. Dados. Yuan kacang pramono puspa bumi mangkenepati suarane tepak Walau kering kurangga Beri podo sauran Mangkukung Rajena mangkating prang Gambira yasing prang Jure Ridu mawon Mangkamu amun murah Tarane jure Kong aku kongso Tadakatyo kurula Wong pangring ing turang akesti Rakataning Mojo lelayu ing sajroning wana ukir rambe ojane putut celak jamang nyu rongan podang tuntune mlayang mincoki ngapang akirang kirang rang tutut manggung podang kembang sesengan sauran ikilmu cicuwit tur kepek tur kongkong bisa gawe kupiran kang lagi susah
cuwit kor ketek kor kongkong bisa gawe kumirane kang lagi susah rasane sang peke mandap saking gunung angan tirepat puno kawan catur kang antem dipolat ireng hewan darat leger mete-mete indah jimat solae kang dadya sami duh raden sang abagus mugi kepareng wis kula amete sekar melati karo amri wangi ngagem ocut dosa sompe mandap saking gunung angan tirepat puno kawan catur kang antem dimonpat perak hewan darat leger mete-mete proindah sarane ancaman angane gawe kucimat solae kang dadya sami duh raden sang abagus mugi kepareng bintara wis kula amete sekar melati karo madhep ngidul amrih wangi ngagem ocut dosa sompe tansah lagi loho gantana candha pindha ratri Koto arum cahyane kangen wong cundha kembang menur kalung sekar melati berkas tanpa pinunlas pindho kelek kencana tembene kang amulan temah
joget kaya wong nimba Mbah Kasrong. Ayo diperangke yo jagone sing endi? Ah dipiceti Mas. Mbah Kasrong Mas. Yo lala. Ora galak-galak. Witing klapa jawata ing ngarca padha salugune wong watita dasar nyata kula sampun jajah raja ing ngayodja Surakarta witing klapa jawata ing ngarca padha salugune rapatika dasar nyata kula sampun jajah raja ing ngayodja Surakarta. Matur nuwun Mas Adit. Ayo. Ngaturaken segerawu panjenengan Bapak Andrew, Bapak Lurah. Matur nuwun Pak Lurah rawuhipun. Yo, oi,
Mas Supri monitor. Ayo Mbak Basrah iki beda. Kon perang malah kaya wong badminton kowe. Ayo. Dadi wae yo. Yo.
Padahal kempul sik. Ayo. Nah. Pak nyuwun tulung Mas. Berkahipun kempul Mas. Nggih, niki aturaken sugeng dalu sing pepajan debat siwa pamirsa kang mau putrika kilomatan hanya uji kalian kelas konco saking jadilan kencana anom. Ugi mboten kata lumpen dipun aturaken sugeng rawuh sugeng dalu dumateng panjenenganipun Bapak Andri Septianto atur panuwun ingkang tanpa pindhan panjenenganipun minangka Bapak Lurah Kalurahan Bali Catur atur panuwun ingkang tanpa pindhan kasampun kepareng rawuh Wen paring kawula donga pangestu. Nggih, dumateng panjenenganipun Nuwun sewu dumateng panjenenganipun Bapak Lurah, Pak Lurah Bali Catur, Bapak Andri Septianto, mobilih badhe wawan pangandikan wekdal sopapan kasumangkaaken sumangga. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, salam nek jadilan kan budaya loh. Harusnya salam budaya ya. Salam budaya ini jawabannya apa? Nah, salam budaya. Budaya. Ah, kurang kompak. Salam budaya. Nah, wis pun sedangkan pun anu. Oke, Bapak Ibu para rawuh ingkang kula hormati, Pak Dukuh, Pak RW, Pak RT, sedaya mawon tokoh masyarakat wonten ing Padukuhan Temuh Lor, langkung-langkung dumateng kesenian tradisional Jatilan Kencana Anom, sedaya mawon ketuanipun, grupipun, anggotanipun ingkang kula hormati, sumrambahipun Bapak Ibu para rawuh ingkang mirsani jadilan menika ingkang dipun rahmati Allah Subhanahu wa taala. Ingkang sepisan menika ngaturaken matur nuwun dumateng
penyelenggara menika wontenipun jadilan wonten ing dalu punika menika saestu ndadosaken hiburan kagem sedaya warga masyarakat wonten ing padukuhan Temuh Lor khususipun lan umumipun wonten ing kalurahan Bal Catur. Nggih, ingkang salajengipun menika wau kan kula dipun paringi wekdal kangge sambutan. Nggih sambutanipun boten sah dangu-dangu nggih. Paling mengke nggih kula nggih sak jam mawon. Niki setengah sedasa mangke rampung setengah 11. Jadi jadwalane mengke niki dimulai melih jam setengah 11. Cocok nggih? Nah, nggih, nggih setengah 11 terus rampung subuh. Cocok mboten? Nah, mboten. Ya, nggih ingkang baku nggih niki wontenipun hiburan menika dangu kok sampun boten utawi kesenian jadlan menika kita sedaya jarang sangat menika mirsani jadlan. Menika jarang niku mergo kula sing boten tau mirsani napa sing pentasipun sing arang. Ketok kadosipun nggih kula sing boten tau delok. Lah muga-muga wonten ing dalem punika mengke saking babak pertama niki babak kepinten? Oh, babak 1. Babak pertama ngantos babak 3 menika nggih sedaya penontonipun menika mangke ngantos bubar. Ngantos bubar boten sah pindah. Mugi lan boten jawah. Wau nggih pun jawah sedelet ning mugi-mugi gandeng kula teka mriki udanipun langsung pindah. Ya mergo pun wayahe pun boten udan, boten mergo kula teka mriki. Ming dilalae pas kula mriki udanipun pas pun leren. Nggih. Mbok pilih mekaten nggih Bapak Ibu. Boten sios sak jam. Mengke ndak kula dicegat oleh ibu-ibu mengke ten dalan. Dicegat ibu-ibu kon njajake sate mengke. Padahal ora ono sing bakul sate ya aman. Sinten sing kersake sate? Wonten mboten kula jajake mengke. Ning niki mboten nonton ya ten mriki. Wontene napa niku nggih? Nah, nggih, ngoten nggih. Mengke sate kronyose tumbas kabeh, Mbak. Bendo seneng. Wabillahi mekaten ingkang saged kula aturaken kirang salebetipun nyuwun pangapunten. Wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Atur panuwun ingkang tanpa pindhan dumateng panjenengan Bapak Andri Septianto minangka Bapak Lurah Kalurahan Bal Catur. Ya sampun sebetul kasuh Ahmad Dar Sabto bagaipun wigati wonten ing dalem menika. Lampahing toto pagelaran tumpuni badhe kawiwitan malih. Semoga dumateng kanca-kanca para pameksa tuwin kanca-kanca wira pradangga lelagone kajumbu kaliyan swasana mangke wonten ing dalu menika saking Jadlan Kencana Anom setunggal lakon katur panjenengan sedaya. Nuwun matur nuwun.
Sebentar. Sing muni ayo mondi to, Mas? Apa? Sing muni ayo mondi? Iya, Bret. Pripun Dek Sembret? Oh, sinten? Pundi? Ngapa kok ngalih kae? Ngalih nek ora maca Kok ngalih. rawani? Ngalih. Enggak horor nanti. Mas Bekes. Ora semaur iki wonge ilang apa ya apa mati wisan? Oh, kok ngono banget to nek ro aku ki wis ora apa-apa. Duwe kakang ya modele kok ngono kuwi ya kan. Oh. Terus ya Mas. Oh. Pilihanku lipat biru pamrih presules ya indah yen takon isi hatiku besuke besadono ali nyenengke tenan bengi iki. Alah. Nggih. Menika setunggaling lagon ali-ali sampun kapiyarsa dumateng panjenengan sedaya. Esatur panuwun ingkang tanpa pepindhan dumateng kanca-kanca Wira Pradonga. Terima kasih sekali untuk malam hari ini. Nggih, monggo lho iki mau sembret mana ndi? Oh pergi. Malah pergi lho kok Jangan pergi sayang. Sini Mas, mriki awi mriki. Golek sapa? Golek sapa? Oke, goleki. Weh, iki nek kowe do ning jaba kabeh sing jatil sapa cah? Mosok ya Ramaja karo Mas Jakub kon dadi kowe iki ra ngawur doan. Sing didelok iki jatilane majalan madho metu saka kalangan arep delok apa terusan. Mosok arep delok pertandingan bola voli, ayo. Ya Mas Bre. Nafis di Nafis. Bagas Rang metu. Nggih.
Semoga lagu ingkang salajengipun jebul kalian swasta diperbolehkan untuk malam hari ini. Janis elok tenan iki. Yoga audio sound system elok tenan. Nyenengake. Monggo, langsung aja. Ya. Well, raket mau lho mbret iki. Oke, sikat.
Hai, ada, tapi nanti. Kalau saya rawat. Katut kaca edan, katut kaca edan, omahe amplek-amplekan, kidul-kidul gunung, kidul-kidul gunung, ana lintang bar umbaran, pupus-pupus manggis. Opo setan manis jagut nyetot ngatis sayange gur pinter nangis katut kaca edan katut kaca edan omahe amplek-amplekan kidul-kidul gunung kidul-kidul kono ana lintang bar umbaran. Yuk, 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 yuk.
Iraku jiwa cacine muda-mudi lan sing bekas bocah pisan dina Minggu ayune ngegembira loka. Ya ya ya. yo ye Ya. hop Ya.
Oh, ya. Yo. Yo yo yo. Yo. Oh eh oh. Oh eh oh. Yo. Kencana anom. Selamat berjumpa dengan kami
para matur dumateng Bapak Ibu sedaya para rawuh kang kemah putri kehormatan, pagelaran ingkang angka setunggal sampun kapiyarsa. Menika sampun candhak Bapak ingkang angka salajengipun nggih Bapak ingkang kalih memberi melaksanakanipun panjenengan sedaya. Sepisan meneh dipun aturaken sugeng rawuh Pak Andri, terima kasih matur nuwun awit rawuhipun minangka Bapak Lurah Mbak